Najak pikiran lagi kalut, Iya. pikiran lagi pusing, baka wis nyawang bocah wadon semene mulus ya ki. Iya. Ilang kabeh rasa penggelek. Kini kisi lagi kenal beli kini bocah di bocah semene kayak ker semene. Bro. Lan bekasih kayak kersem kayak kenen ya bocah jimpret. Oh, berarti kian bocah jimpret. Yanti salon, yanti salon. Bener. Kian di bocah. Bekasih melenos kayak kerseman. Iya yanti salon. Iya iya. Wong jimpret. Berarti beli salah kita ngomong enak. Arep menti jagat gaya mene wis bengi kayak kene. Jadi dia mah arep balik kulaku mas. Arep balik. Yanti salon, yanti salon, yanti Emangnya salon. mau dia sikit. Yanti salon sing jimpret entas ning salon, salone yanti salon, yanti salon. Yanti salon ampun ya. Tidak ada terima sawer sing yanti salon. Iya, Aku nih sira yanti hari konon sira sapa indahnya. beli kula mah dudu yanti. Bocahku. Dudu kula nih dudu yanti. Bocah emang murah senyum gini dul. Berarti bakal wong wadon murah senyum ku jare wong isama ibadah. Oh. Sing aran senyumku ya. Kini bocah mah beli kebuang-buangan. Ngerti kini wong ki wong. Kayak ning kene ki repot lururai si model kayak kene. Repot pokoke mah. Najan wadone Kang Ramos Ayu nok indah kah Iya. beli kayak kene. Oh. Kin mah bocah sedeng gini. Iya. Endep beli, Iya. doblong beli, Iya. gering beli, Beli. lemu beli. Oh. Ya lamun dipadak nama padak karo salon. Lah lo ya. Mang deneng mandakna kita karo salon. Aku marane yang ngejernak lu. Iya, kok sing jungjung mah kok si dhuwur ya mang. Suwe-suwene bet bae. Nih bakenane. Aja blenak lho. Kita wong lanang sekedar guyon. Ora apa-apa. Iya. Madrika kita majareng basane najan biasa metu bengi kadudu wong beli bener banget kita. Sampeanku. Paling bener-bener wong ya bocah kian. Oh, sampean ki? Semene ki paling bener. Ya bener lah. Emangnya jangan beli bener. Pokokku ana sing rusak. Anak sing rusak tak kita nak pipi. Bocahku. Ampurane, Iya. Mas. Dudu apa-apa. Asline mah kula ku kaget setekane sampean. Kaget. Iya, Bisanya kaget. kaget delengaken sampean wong lanang kang gagah. Oh iya. Toli nembe kek kulaku deleng wong lanang, delengan mangdul wong lanang lambene abang. Abang. Kelambine Abang. soale, Abang. matane, Abang. pipine, Abang. ilate, Abang. raine. Abang. Punya kita nih kerombongannya panas pati apa kabeh. Maksudnya menyurut kegawaning klambi, Mas. Ya kita menyanda ku ngukur nok. Kunon. Kita nih wandan kayak kene nganggo klambine ya kayak kene. Oh iya iya. Ya iya lamun kita model yang kayak kene nganggo klambine sing ireng sawo mateng. Bisa kabeli klambenan kan. Iya, kok disangka wiwitan ya, Mas. Nah, Pinter sampean. Yang mah bliangleng lah titik aku bagian Yusuf Adu nih petang-petang ega. apa Oh, sih? anak tenger anak sirine tah? Ana no. Apa unu? Bakal Yusuf jadi petang-petang petenger mata ku kebiar. Kebiar-kebiar ada matanya kucing. Murup. Oh, bocahku. Di kamar di kandawe ngomong kok. Senoknya bocah di. Kula? Iya. Kula sing alas asem. Oh sing alas asem. Arep mandi sing dituju indahnya. Tujuannya sekedar jalan-jalan. Oh jalan-jalan. Iya. Lagi jalan-jalan malam. Aja turu pasangan awak mondo ayu. Pasangan. Iya. Ah, sampean bisa bah. Tutu kaya iku lamun awak mula kasih tujuan ya mene pasti wis banjing ning jero omah. Yakin ki arep balikin nih Mas. Oh arep balik. Cuman kayaknya masalah dalan kula ki. Bisa nih salah dalan. Ya kesasar. Paingan sampai manjing saudari gua sudah. Niku. Untung sudah selamat. Iya. Lamun awakku kesasar apa orang keberatan lamun baliknya dibaturi nih nyusun bayi. Dibaturi. Iya. Ning sampean. Tol ini siapa?
Ya ampun, baik teman sampean Mas. Kita kan wis ngomong, kita ki wong paling baik. Iya ya Mas, sampean ku rusak raine baik. Atine maningan beli rusak beli apa sampean? Bakal atine wong lanang iku lurus sing baik ku repot lho. Angel zaman sakinah. Bener. Dadi senoke gelem lamun dibaturi. Gelem. Terbang gede kaberan. Kita lagi kehilangan batur ketemunya karo awakmu bocah wadon pisan. Kita nih lanang senoke wadon. Dan Iya. oh sampean lanang? Iya lanang tinggal. Dianggap apa mah? Wong lanang ketemu karo wong wadon. Iya. Tapi inget Apa, Mas, Jeng? sampean pengen baturi kula, sampean pengen nganter kula, Iya. ajaan apa meriye ya? Laka kita mah. Temenan. Sekedar kita mah pengen baturan kelawa awak pondok. Konon. Iya. Ya ayo kruyu-kruyu metu sing gua kian peteng ning kene aku Mas. Anune Yanti salone masih ada nih kene. Tok Mau ndok oleh sing wiwitan buruan. si Wiwi tanda gaweningan apa? Sampai hari ngomong. Iya. Baik. Nun, Mas. Seneng kelawan bunga rasa lelah rasa letih wis ilang kabeh. Hari sebenarnya kita bisa nekangelan lagi gulati wong. Gulati wong. Gulati wong awan kelawan bengi durung pernah ketemu. Oh, sampeanku. Endane sing digoleti ku lanang ta wadon. Wong wadon apa bisane kita beli ketemu-temu. Kenang apa? Weruning aran beli weruning wonge. Loh, kok tujuannya pada ya? Iya. Jadi sampean goleti wong wadon. Gulati wong wadon. Weruning arane bae. Beli weruning wujud kawan rupane. Pokat kula mah goleti wong wadon kok goleti rabine sampean. Iki boro-boro duwe rabi nok. Sampean ku? Iya. Oh, beli payu ya? Lah kasih ngelem ibu. Iya jarega. Jadi sing digoleti weruning arane beli weruning rupane. Beli weruning rupane. Indane sapa arane kono Mas? Bokat bae senok kenal ya. Supaya bae weruh lamun senok kenal karo sing digulati kakang tulung di bae weruh ya nok. Iya, iya pasti tekon. Sing tekulati nyikrapiak bagi. Kayak apa wujud nikrapiak bagusnya? Kayak apa wujud nikrapiak rupane? Sampai pirang minggu kita gulati manusia beli pernah ketemu. Bokat senok kenal tulung tito kenal. Ning di tempat panggonane bayi. Sampean goleti wong wadon sing arane nyikrapiak. Nikrapiak. Durung ketemu sampai sekian. Durung ketemu. Duduk konon. Iya. Mas, ari sampeane duweni aran sapa? Bokat senok beli weruh. Ya. Isun sing diare kikoang. Hah? Kok kaget ya? Kikoang? Iya. Sampean kikoang? Isun kikoang. Bopo Mas. Kok kaget wong ayu? Jadi pada padang goleti. Kikoang goleti. Nyikrapiak. Nyikrapiak? Iya. Nyikrapiak goleti kikoang. Nyikrapiak gulati kikoang. Ya iya penasaran. Berarti senok weruh nyikrapiak. Ya ora weruh maning. Iya. Bukan sampean pengen luwih jelas. Nyikrapiak, nyikrapiak. Iya, iya. Aku wonge. Bener. Kula ageng krapiak Mas. Sing diare nyikrapiak ku sirah. Iya. Beli bohong. Beli. Beneran. Beneran. Salah temen kita ya. Tiwas kita wis gandeng tangan. Tiwas kita wis mau beli saweran. Kari-kari. Tadi sing nyari nyikrapiak ku sirah. Nyikrapiak langkah hubungannya sampean mupuli saweran. Sampean mah gawa saweran. Jadi sampean kikoang. Kikoang. Astagfirullahaladzim. Ya punten ya ki semonoga. Kan wis punten. Iya. Hari bokat kula masih ngaran kikoangku. Wonge gagah, gede dhuwur kayak Aramos. Kayak Ramos. Empat. Iya, Iya iya. ora. Berisi awake keker. Arianu. Wonge ceking kayak kon. Baka waya menek kinok kurus. Oh bakal wayang menek ku nyilik. Delat maning jam 3 gede. Oh anu dadak dikum ning lengat tanah. Beli. Hari kono Baka jam 3 mah melar dewe. bisa Lembung ya. ngono. Asli sampean gitu. Ya asli.
Bener awakmu ya kerapiak. Iya Ki. Weruh beli maksud kawan tujuan. Apa tujuan sampean? Arab jaluk. Jaluk apa sampean nih? Mau kawis mau pulih dewek ngemeti dewek. Lah. Masih jaluk wae sampean. Tutu jaluk duit. Jaluk apa Ki? Arab jaluk sumur asinan. Sumur asinan. Sumur asinan sing dijaga ning sirah. Loh, terus kok dijaluk nih sampean? Sirah sadar beli. Apa? Lokasi sumur asinan anane ngendi? Ning alas asem. Alas asem minaka apa kono? Apa kuno? Masih di bawah naungan Bogis Bogiana. Oh, Wilayah siapa? wilayah siapa? 3 pendekar. Ki Brambak, Ki Koak, Ki Dusa. Bokat sirep diuruh. Ya ampurane Ki. Ampurane. Ya kan wong ora weruh. Ya maaf bukan kuwen masih wilayah sampeyan. Arene gak kula mah wong nemu genah. Enak bae wong pada dijaluk siana oli wejani. Nunggu di sumur. Ake wong dijaluk pirang-pirang siana oli ake duit. Ora yakin kayak kita mau orang jaluk ora apa. Yang pada upai dewek. Ya justru lebak kuwen. Terus Saking siramari. Nguasai sumur asinan. kon mari. Iya. Lamun isun mari ninggalaken sumur asinan terus manggone ning ngendi sebab masih nyebar-nyebaraken agama Islam. Justru lebakian menusa beli ngaca sirake orang dalam keadaan sirake baka Bogis Bogiana tutu kena sirak beli foto ing ajaran Islam sembarangan sirake enak baik sirake tuku kelambi anyar kalau jadi kunci ning sumur ya. Astagfirullahaladzim. Ya Allah sabar. Ya kan Ari wong sengit ku ya komentar ku padu bae. Ora dipikir maning bagen. Enak gak meneng daripada urusan sing ora-ora. paingan sirake doyan nutut Iya. wejane diuntut diterima baik Bagen kula. Ujak, Ki. Iya Ki. Kula mah doyan nuduk. wis Maria Yang koki masih nom masa kon mari. Ya. Sampeyan sing tua beli mari-mari. Masa kita sing masih nom kon mari. balik Lamun isune beli gelem balik priwen. berarti sirake pada karo nyerahkan jiwa lawan isun. Nyerahaken jiwa. Ya iya. Loh, kok jiwa diserah-serahaken? Yang bukti ini sirap dinurut Kok nurut ning sampeyan? ya tuli nurut siapa indah Sampeyan kakaknya kita. Dodo Sampeyane bapaknya kita. Dodo Sampeyane lakine kita. Tutu Terus kok nurut lantaran yang apa? ya siraku lantaranku Apa? nunggu ni sumur Ya kader sekedar nunggu di sumur kula. wis Maria sirake Lamun tetep meneng nih kono. berarti jelas Apa? sirake arep beber ilmu Beber ilmu. iya Kok beber ilmu? yang sedang lawan baik Ilmu aja di beber-beber Ki. sini beber apa Sampean mah idi ki kowang ternyata kayang kenen wonge cetek ning nafsune sampean gampang emosine Ki aja gampang marah-marah iku delengan raine saya kincup maka sampean nyewet bae Ki delenganku matane kono nyiliki saya nyiliki kono aku ningkrep krep wis aja marah-marah bae. emang raina kita nak kayak godong ikut pating pekeret arep nurut li sirake Belik. arep balik li Deh, kok sampean kayak Balik. Maksudnya sampean disangkanya kita Balik. tunggu lah orang wedi. Orang wedi nih sampean. Mama, mengajar yang kenen saran. Rengganis Siapa? Rengganis Oh ya bener, bukan renggah sih. Lah. Salah. Rengganis, Paman. lagi ya ya kita sing takon sira lagi apa Ai, ya kula mah arep ketemu karo sampean, Paman. ya bener arek ketemu karo kita mah Si Dambeli arep gulet teh. Si Dambeli urusan. Enggak jadi bisa. Enggak jadi bisa. Bakal dipisah mengkone akan lewane. Enggak jadi bisa. Enggak. Bakal dipisah mengkone akan matem. Enggak bakal ada mau gulet. Ayo. Wis sampean aku selintingan ora kuno. Warung Madura masih buka beli. Warung Madura masih buka beli. buka baik tapi anaknya akeh Gusti,
Masya Allah Nyai Kerapiak ari bokat isun si siapa? Ampura aku lang Gusti. Iya iya orang mantak tadi apa? Sampean aku lagi apa paman? Lagi apa? Ning tengah-tengah alas karo bocah wadon aja lok berbuat sing ora-ora paman. Berbuat apa kita niku? Dari sampean mau wis narik-narik bocah wadon arep diapakan bocah wadon? Lamun sira ngomong kayak kon ku salah kuno. Iya kono. Tua-tua kok kono. Gede ambuke bae kono. Wis tua kok ora sadar. Ide-idenya mes arepnya mes cemes. Paman aja kayak konon. Kula melang sampean ku pada hotel hari apa-apa ku. Pendingin. Nggih, Gusti. Ari sebenarnya Nyai Kerapiak ki kenal karo wong lanang kian. Kenal nembening kene. Oh kenal lembening kene. Durung suwe. Tapi punten Rengganis kok mengenal karo wong lanang kian? Ya tentu mengenal Kakang. Emangnya siapa? Kian. Iya. Kinki tangan kanane Rama Ki Dusta. Oh. Nun, Bakaji sing endi? sampean ku. Wong endi kuno? Ya, wong adoan kini, Iya, Paman. iya memang bener Pak Kaji bener. Bukan sampean pengen kenalan ya. Ya, Kakang Ora usah. Ora usah. Oh, Benci. sampean mah. Aku benci. Nang apa sampean benci ngomong? Sengit. Sengitnya kenang apa? Di rombongan kajiku sengit. Dure apa sampean ngomong kayak konon? Ya sengit lah. Lantarannya wong sengit ku. Arisi. Ya. Iya. Bisa netaka bareng karo bocah ki. Priwen maksude? Paman, aja salah sangka, aja salah duga. Kuh bocah lanang kuwen, kun ku demenane Renggani. Demenan. Iya. Siapa sih? Kuwen Iya. Tuan Haji Seba Ala. Tuan Haji Seba Ala. Ala berarti bocah ki. Arane kunku. Arane kuno Kakang. Oh ngendi? Wong endi kana Kakang sampean? Ya asli penduduk Jawa sebenarnya Sun. Asli sing Jawa nu nema. Agamane apa? Agamane? Iya. Agama Islam. Iya beli. Iya Apa paman? Iya beli. Gatel sampean gatel. Mana tak kukurin di sing gatel. Sampean mah iya. Nang apa sampean nek jiglak-jiglakku? Rengganis. Iya. Telung minggu sing wis kelewat. Beli balik ning panggonan gara-gara empan berita saking bapakmu. Tapi sira sing dadi anak. Tonggolo melu berjuang. Malah ngiling-ngiling rombongan kaji kaya kono. Sampean aja salah sangka dikit. Kin mah Kakang, Kakang paman, daripada sampean nafsu bae terus ya peperangan kibli uwis-uwis Rama ya wis langka sampean delat maning maju perang konene priwen kula ki keder paman. Kayak terkenang apa maksudnya? Ya keder lamun dilanjutakan peperangan entuk anak putu kesangyangan paman. Sira membeli mono pikirannya. Priwen Kayak tersote sira memikiri cinta kayak kono. Ngerti kita gak? Dasar masyarakat gusti hipnotis yang bocah kunku. ora paman sama sekali lah hipnotis langka kana paman. Kenang apa sira wani park-parkan karo bocah kun? Ya paman. Aduh paman. Beda kena barangnya. Beda kena barangnya. Astagfirullahaladzim. Barangnya kita kuno. Nyai Kerapiak Dalam Gusti. sejak kapan kayak konon? Orang pernah ngajaraken Raka Cakrabuana kelawan sing dadi muride ngerebut hake wong sejen. Ari kian ngomongnya pernikahan je barangnya barang apa guna? Aja dia percaya Gusti. Fitnah kuno. Kula nih gak orang Fitnah, doyan fitnah. ora apa barangnya kuno orang doyan Gusti. Ora. Une barang apa indahnya Ada aku? sampean nih barang apa Jan? Lala. Orang beli sedang. Bisa kita nyewot. Bisa Bisa kita nafsu. apa sing dadi lantaran? Oke, gara-gara bocah kian. Gara-gara sumur asinan. Gara-gara sumur Kita garap gugat sumur asinan. sing digugat perihal apa? Sumur. Sumur. Ya, Sumur asinan karena ditonggoni ning Nyai Kerapiak. ningir kerapiak. Oh ya wis, bisa sampeyan gugat sumur asinan sumur kune oli gawene sampeyan.
Ya tutu. Olim bangunnya sampean. Ya beli. Kenapa sampean gugat? Dan digugat cotek kata tanah wilayah kita. Oh, tanah sampean. Iya. Tanahnya nuli gawene sampean. Tutu. Kayu singanan ning kene cukule oli nandure sampean. Beli. Ya kusin ngaku di ke tanah sampean. Oh, kosim tua. Bapak kan. Ika wong nonton kan? Kasih ngono telu kan ning ngarep kok. Kok si kepok kah? Wis gak paman. Pegel sampean ki kayang kenen baik. Isun ngerti paham ki kowang ya. Jareka singaran kali banjir beli mungkin lamun ning gununge lakaudan. Bener. Ari masalah sumur asinan sih cuman formalitas Nyai Krapyak. Ari sing sebenarnya beli seneng anane ajaran agama Islam iki ana ning bogis-bogiana. Ngerti siraku. Isun ngerti isun paham. Kenapa dibiarkan? Singaran agama KPK bagus. Langkah agama sing ngajaraken kanggo nang ning umatnya ngelakokaken kesalahan. Toli urusan iki arep sampai kapan berakhire. Mengko peperangan maning akeh sing dadi korban. Mendingan antara wong bogis-bogiana kelawan kabeh para santri urip rukun runtut berdampingan lakas selisih paham koang. Balik rengane saya balik. Emong paman. Mong balik. Emong malah kula wis mutusaken paman. Mutusan apa? Kula beli bakal balik ning Bogis-Bogiana. Bisa nih. Kula bakal melu kakang kaji seba ala teka ananing Cirebon. Kula pengen manjing ning agama Islam. Lalang. Tutu wong sejen sing gawe isin karo wong tua sirat. Tombo arep bantu lawan ramamu. Ternyata sirat jadi keturunan pikirannya jahat, malah melu kelawan wong Cirebon. Kula ki saking emane ning Rama, kula ki saking emane ning sampeyan, kamber aja anak peperangan maning, kamber aja anak korban maning paman. Lah kasih peda telu-teluannya. Bisa lah kasing peta Bu. Edan kabeh. Oh sing telu-telu edan. Edan. Nyai Krapyak, Edan. Seba ala, Edan. Rengganis, Edan. sampean Beli. Ya bener ya. Enak dewek wae. Arep balik beli. Beli balik. Iya. Tek laporakan ning bapakmu. Tek laporakan ning bapakmu. Aja ilok lapor-laporan bae sampeanku. Bukan sirane beli bener. Seneng bae sampean malah lapor-laporan si beli bener tuh. Tindakan sirah beli bener. Paman. Aja miang. Beli. Aja miang. Awas. Ikaji joski Aji joski tek laporakan. Awas. Srawat oh kaju jos Laporakan. Barangnya masih ada kepangan ibu cakun. Tadi pikirannya sirah ke wis beli bener. Aja bangor hari ngomong. Wes, sudah. Aja sembarangan. Hei, paman. Aduh. Mangsa dikawin nggak? Mangsa dikawin. ampun ya. Mono nok teplokan. Sok teplokan ibu cakun teplokan. Astagfirullahaladzim. Rengganis Ulah kakang. Pri ben kana dadinya